thousand miles from comfort, we have traveled land. Wah, iki kudu gawe setik. Wah, piye iki? Piye iki? Gawe setik iki. Iki grill. Grill. Wah, iki grill. Iki jenenge grill. Iki piye carane kemah dicokke dhewe? Iki dipiye iki? Iki dipiye iki? Oh. Dadi minyake rasa akeh-akeh. Iki wis dibumboni. Oke. Lah, iki hot plate iki ternyata piringnya sih dibakar toh. Wah. Lagi enggak. Iki di grill. Set. Kabeh toh. Oke. Set. Nah. Ini yang namanya di grill atau di apa kayaknya? Nek di grill ini bahasa Indonesia apa? Di grill ini diapa lagi kok? Dipanggang. Nah, seperti ini jadi sampai berwarna kekuning-kuningan ya. Iki spesial iki daging apa iki, Mas? Daging ayam, Mas. Daging ayam. Chicken grill namanya. Chicken grill. Wah, badara. Ora kencang. Gak panas, Mas. Wah, lah carane ngene aku kapan putihe? Wow. Aja ngono. Ora gelem. Wow, wow, wow. Jemble, nek kakean goyang iki ya remuk. Nanti sing biasa-biasa wae, ora usah putu. Wah! Ora ngomong. Iki aku gobios iki lho. Nah, berbagai menu dari resto ini termasuk sing ini mau yang namanya grill-grillan atau panggang ya dia. Dipanggang ya. Sangat banyak sekali ya, pastinya kita akan cek lagi pesanan-pesanan sing akeh banget. Ah, goblok. Ah, iki mau pesanan dulu tak terke sih. Priman mawon, makan yuk. Wait for me. Iki pesenane wong mau, Mbak. Lo ya pasti no. Lagi tamu nih, tamu nih. Nah, ya, sih pengen maknyus, langsung wae teko ning ayam-ayam itu jaten. Mengko bakal digarap karo anak Mbak Ani. Sing maknyus pastinya. Matur nuwun, Mbak. Sorry. Wah. Dadah, rewel-rewel. Makan yo. I'd rather be